warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli wa sallim, Allahumma awsil sababa ma qara'nahu min al-Fatiha la nabiyyil musaffa. Salli ila mu'alif ahli al-kubur abainahu. Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alnal jannata ma'ahum. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Allahumma ajirna wa ayyuhum minan nar. Allahumma adkhilna ajr. Allahumma adkhilna al muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah wa alhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli khalfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wal dahwal dahirin. Allahumma aftah alayna hikmataka wa nasur alayna rahmataka ya dhal. Rabbi sahli wa yassir li amri wa hlul uqdatam lisani yafqahu qawli. Wa an Ibni Amr Ibni Amr bin As radhiyallahu anhu qala dawu sapa Amr asab Ibnu Amr qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amr bin As menika penasehat politikipun Sayyidina Muawiyah. Qala Ibnu Amr qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allahumma musarrifal qulub sarif qulubana ala tu'antik. Gitu ane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndonga ngaten sebagai pelajaran dhateng umatipun supaya umatipun menika berdoa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang beriman, supaya kamu sekalian takwa kepada Allah sebenar-benarnya takwa, sahahakipun takwa, takwa yang maksimal, takwa yang benar. Ayat menika ketika diterima oleh para sahabat, sahabat sangat berat bagaimana bisa takwa kepada Allah sebenar-benarnya takwa. Lantas turun ayat fattaqullaha mastata'tum, takutlah kamu sekalian kepada Allah sesuai dengan kemampuannya. Taat datang Allah sesuai dengan kemampuannya, takwa datang Allah niki sesuai dengan kemampuannya. Mungkin berbeda takwanya kelas tinggi kali takwanya orang yang beten kelas tinggi niku berbeda. Misalkan mawon contoh hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin, apa yang dilakukan oleh orang-orang baik menika merupakan kebaikan. Niku dianggap oleh orang-orang yang kelas tinggi yang didekatkan kepada Allah itu masih keburukan. Orang saya melakukan kebaikan namun mungkin kelas tinggi niku belum baik. Contoh mawon, kalau orang-orang baik menika salat jamaah sae, salat qobliyah dan ba'diyah terus wiridan sae. Mungkin orang-orang yang kelas tinggi niki berbeda lagi. Wonten orang kelas tinggi menika misalkan piyambakipun salat isya niku sampai madhep datang Allah sampai subuh mboten batal mboten napa niku. Kelas tinggi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan sampai kamu sekalian mati kecuali mati dalam keadaan muslim, dalam keadaan Islam. Niki artosipun inggih menika
tiang lakoni agamane Allah menika supaya istiqomah, supaya istiqomah sampai mati. Boten dipun pedot-pedot kan wonten tiang niku misalkan mawon asal yang lakoni agamane Allah salat dan lain-lain lajeng dipun putus. Boten ngoten namung nggih salat dan nglakoni perintahipun agamanipun Allah niku sampai mati. Mungkin mata al-insan alama ya'is, manusia menika mati niku biasanipun sesuai dengan kebiasaanipun, sesuai dengan kebiasaanipun. Mungkin tiang kebut-kebutan biasa mati nipun tabrakan kecelakaan. Yang alih sholat mungkin biasanya mati ini pun habis sholat dan lain-lain. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma Allah musarif al-qulub, sarif qulubana ala ta'atik. Afirat Allah. Allahumma Allah musarif al-qulubi hadzat ayyamu sarif qulub hadzat kang bulak balik ake piro-piro ati. Dados ati menika mboten pernah diam ke hati niku. Yang Arab niki menamai hati salipun hati niku bolak-balik. Kadang ngeten, kadang ngeten, kadang ngeten, kadang ngeten. Mboten stabil niku. Niku hati. Misalkan hati ini, kadang ingat akhirat, kadang boten ingat akhirat, kadang ingat persoalan dunia, lupa dengan persoalan akhirat niku hati. Dan kadang tiang simpati kelesi fulan, kadang-kadang boten niku hati. Lah sebenarnya pun inggih menika kebaikanipun tiang niku sumberipun wonten hati menika. Setan niku lek selagi manusia menika urip nggih niki mboten lepas piyambakipun menika dipun godha dening setan. Kalau setan kan malas, kan mboten salat, kan nakal nggih niku setan. Setan niki mboten putus asa. Terus menempel datang tiang gudua terus betul tunggal kali setan menika betul mati. Mati ini pun mungkin hari kiamat. Mana terus betul mati ini pun mungkin hari kiamat. Itu permintaan iblis jadi Allah dipun ijabahi. Iblis ini kau minta dipun tunda kematian ini pun. Jadi Allah dipun ijabait, terus iblis yang gadah anak ini setan-setan. Mungkin wonten dawuhipun kitab niku, kratone iblis menika teng tengah laut. Itu teng tengah laut. Lah iblis niku saged mulah malih, setan niku saged mulah malih. Lah mungkin mawon. Mungkin misalkan mawon setan malih tiang perempuan cantik, setan malih ngaten-ngaten niku saged mawon. Dan juga ada indikasi mungkin jangan-jangan ratu kidul niku iblis niku jangan-jangan nggih. Sekan saged mendo-mendo. Lah kalau tiang menika boten zikir datang Allah. Boten ingat Allah. Allah betul membaca la ilaha illallah, betul baca la hawla wala quwata illa billah, betul baca astaghfirullahal azim atau betul maca selawat atau betul ngaji menika tiyang niki mudah sekali digodha dening setan. Lah mungkin teng hati ini pun tiang niku setan niki
Tiang niku tempat perang antara pengaruh setan dan pengaruh pun malaikat. Kalau sosokipun tiang menika mboten sae, iki berarti peperangan menika wau dimenangkan oleh setan. Namun bila mana sosokipun tiang menika sae, lah berarti peperangan menika dimenangkan oleh malaikat. Namun iki mboten selalu, mboten kontin, mboten terus malaikat menang terus iku mboten. Kadang kalah, kadang menang, kecuali Nabi mawon. Kecuali Nabi mawon. Nanti angkat dungo, datang kusi Allah. Kata Tuhan, ya Allahumma musarif al-qulub, sarif kulubana. Sarif ngeng, ya musarif, hadirkan bulat balik kurang hati, sarif ngengokno panjenengan, atau ngengokno sama panjenengan. Kulubana ing pira-pira ati kita dan engko akan ala taatika ing asa taat panjenengan dan nyun dateng Allah supaya ati kita menika menuju taat dateng Allah, menuju taat dateng Allah. Sebab inggih menika kan kathah tiang menika hatinipun menika mboten berhubungan kalian Allah, mboten zikir dan lain-lain. Dan mungkin secara ringkas niku, man ba'udha 'anil ulama faqad halak. Kalau tiang menika jauh dari ulama, mboten ngaji, niku biasane pun tiang niki mboten karuan. Mboten karuan sakarepe dhewe niku. Nusabu lek sakarepe dhewe kan mboten wonten bedane kalih hewan. Hewan kan namung mangan mawon. Mangan turu nggih. Mboten mboten wonten hewan niku mlebu masjid salat mboten wonten. Niku manusia ngoten niku wae. Tongkrang-tongkrong. Napa malih inggih menika? Kanjeng Nabi niki juga ni pelajar-pelajar datang sahabat ini kata sangat di antara nggih menika seorang pemuda menika tenagane kuat, nafsunipun sahwatipun kuat, niku seorang pemuda sahwatnya kuat, hawa nafsunya kuat, kemauannya kuat, fisiknya kuat. Niki bila mana seorang pemuda menika tidak ada zikir dalam hatinya, tidak ingat datang Allah, maka seorang pemuda niku wau biasane pun kelakuan nggih ngawur sakarepipun piyambak niku. Kluntang-kluntung, keluyuran, boten salat, boten ibadah. Terus mungkin senang tawuran karena hawa nafsu ini sedang kuat-kuatipun. Makanya seorang pemuda niki bila mana tidak ibadah, tidak berzikir, niki bisa membahayakan kepada orang lain dan bisa membahayakan kepada dirinya sendiri. Membahayakan orang lain misalnya ngamuk wong dipukuli, membahayakan diri sendiri kadang mboten salat, mboten ibadah. Niki pengaruhipun zikir tu mriki niku wau. Dan seperti pun lek tiang niku pengen sae ya supaya hati ini pun menika selalu ingat datang Allah. Juga Allah, Allah tu. Ala bizikrillah tatmainul qulub, dengan zikir niku hati menika akan anteng, hati menika akan tenang. Dalam ilmu agama menika ingkang diperhatikan menika hati. Hati resik saking sentimen. Hati niki mboten mungkin bersih, mboten mungkin kecuali Nabi mawon. Kiai pun berpotensi hati ini pun kotor. Tiang alim pun berpotensi hati ini pun kotor. Wali pun
berpotensi hati ini pun kotor. Namung Nabi mawon cumbi. Sing ati resik niku namung Nabi mawon. Terus siang sing bener niku namung Nabi mawon. Saya Nabi kada dosa, kada salah. Namun sebaik-baiknya orang yang berdosa, sebaik-baiknya orang yang bersalah, menika orang yang mau tobat nggih, mungkin at-taib kama la dzambalah. Orang yang tobat menika seperti halnya tidak punya dosa niku. Terus tobat niki mboten saged ditawar. Finisi pun tiang niku, puncake pun tiang, akhirnya kedah tobat. Terus makna zikir mungkin luas nggih. Tiang salat juga zikir, ngaji nggih zikir. Bahkan lebih daripada zikir ngaji menika, sebab dengan ngaji yang ingat Allah, ingat semerap kebaikan-kebaikan untuk dilakukan, semerap keburukan-keburukan untuk dijauhi. Lah Kanjeng Nabi diperintah dening Allah untuk ngajak tiang niku masuk Islam untuk kebaikan manusia niku sendiri. Allah niku mboten butuh kali ibadah kita menika mboten butuh. Niku Allah. Terus kita sholat niku kepentingan nggih damel awak kita piyambak. Kita sae kepentingane damel awak kita piyambak. Tiang niku mboten saged nggih mboten angsal. Urip mentang-mentang niku mboten angsal. Koyok-koyok piyambake pun niku kuat terus kan mboten. Suatu saat piyambake pun ambruk nggih. Wong misalkan mawon, masa yang rusak kados napa mawon. Yang gadah kekuatan napa mawon. Kalau piyambake pun mungkin lara nggih ambruk, piyambake tuwa nggih ambruk. Manipun tiyang niku urip menika mboten angsal sombong mentang-mentang. Suatu saat yang niku akan ambruk, hanya menunggu waktu mawon, menunggu waktu mawon. Terus wong sing godot-godot nggih petinju-petinju akhire nggih pun tuwek nggih ambruk. Terus mati ujung-ujungipun. Wa hadis apa muslimun Imam Muslim niku doa nggih, Allahumma musarrifal qulub sarif kulubana ala tu'atik, atau ya musarifal kulub sarif kulubana ala tu'atik, atau ingin menikah malih nikah ya muqalibal kulub sabit kulubana ala tu'atik, hezat yang bulat balik ke hati sebatas hati kulon menikah panjang tetapakan datang agama panjenengan yang lakoni agama panjang hati niku kadang ingat sholat kadang boten, kadang ingat datang Allah kadang boten. Kalau dalam ilmu agama niki kang diperhatikan menika hati, hawa nafsu kedah dipekek, hawa nafsu kedah dipekek, hawa nafsu lek dipun turuti jangan ngamukan, niku hawa nafsu melukai orang lain, dipun umbar niku hawa nafsu. Lah hawa nafsu menika tiang menikah mboten saged, puas niku mboten saged. Mboten wonten puasipun. Misalkan tiang dipun puasakan, dipun senengakan kados napa mawon, mboten wonten puasipun menika. Mungkin tiang-tiang ngoten niku wau ujungipun kematian. Dengan arti piyambakipun menika minum pil melebihi dosis, malah informasi teng Jepang niki dunia maju cumbi. Niki justru tiang bunuh diri niku kathah. Minum pil, minuman. Malah ten negara pundi kan wonten niku menyiapkan alat untuk bunuh diri niku. Dan niku ajaran kita niku mboten ngoten niku wau. Bunuh diri niku mboten pareng. Selagi tiang menika mboten zikir datang Allah, mboten ingat datang Allah, tidak ada hubungan kalian Allah, nggih tiyang niku uripipun gersang. Uripipun gersang.
Tiang niku mboten zikir dhateng Allah, mungkin hubunganipun malih. Tiang niku kluyar-kluyur. Dulan-dulan. Niku cupi hati niku nggih. Pikiran nggih mungkin nggih ubah terus satu ubah. Sehingga piyambak mboten tenang. Namun lek tiang niku zikir dhateng Allah, niki anteng. Niku pengalipun hati. Wan Abdullah sing Abdullah radhiyallahu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa kami ta'awadzu ta'awadzu nyuwun raksa sapa sira kabeh billahi kan Allah min jahdil bala'i saking masakote blai masakat ngger kosone blain jahdil bala terus corona dan lain-lain ya. Kita nyuwun dhateng Allah perlindungan niku wate sakok ila nemu ciloko sakok niku sebaliknya kebahagiaan niku nyuwun dhateng Allah dilindungi saking menemukan rekosane pun belai. Nyun dateng Allah dilindungi saking menemukan ciloko tidak kebahagiaan. Wasil qada ilan nyun dateng Allah saking alani putusan. Kan putusanipun Gusti Allah niki boten kabeh niku sae. Namun misalkan tiang kecelakaan kan putusan pun Allah. Manipun kalau tiang niki menemukan hal-hal yang tidak baik, menika kan nyalahkan piyambakipun. Berdoa napa mboten. Lah adapun tiang sudah berdoa, piyambakipun menika dening Allah diberi musibah atau kecelakaan. Niki musibah niku wau dipunringankan dening Allah. Misalkan mawon mesine piambai pun niku kejegur jurang, niku namung kejegur kali. Salah satu contoh. Jun perlindungan saking Allah, saking putusanipun alani pun putusanipun Allah niku. Nyuwun perlindungan. Ya kabeh yang mutus menika Allah. Namun kita nyuwun ingkang sae-sae. Wa sa'ada ilan nyonrasa saking bungah lacute pirapa musuh. Nyuwun dateng Allah inggih menika. Nyuwun perlindungan kalian Allah saking sentimening. Orang-orang yang sentimen musuh niku. Samatah niki musuh niku nggih alamatipun musuh inggih menika lek kita susah piyambak pun seneng niku musuh. Orang yang tidak simpati kepada kita. Lek kita seneng piyambak pun susah niku samatatil a'da niku. Niku mboten sae nggih. Lah kita menika tinggal orang lain seneng, kita malu seneng. Ini ku asal ganjaran. Tiang lain susah, kita ikut prihatin. Ini ku asal ganjaran. Terus jangan sampai kita menikah berharap jelek kepada orang Muslim lain. Walaupun kita menikah dipun sakiti, sebab ingin menikah. Ajaripun agama menika ihsan berbuat baik kepada orang lain walaupun orang lain wau berbuat jelek kepada diri kita niku. Terus kejelekan iki jangan dibalas dengan kejelekan. Iki ajaripun agama. Mane mungkin wong kelas tinggi niku nggih. Lah ditonyo mboten nonyo malih niku. Sing ditonyo malah didongaaken ghafarallahu laka.
Muga-muga kita diapura kalau Gusti Allah. Lha napa sebab dipukulkan angsal ganjaran niku. Diangkat derajatipun dening Allah. Lah kan mboten pantas oleh ganjaran mosok sing ndadosaken angsal ganjaran wis didongaaken elek kan mboten pantas. Niku tiyang kelas tinggi nggih. Kelas tinggi. Dialeki niku ngapiki. Niku kelas tinggi. Terus kita menika keburukan orang lain niki jangan sampai kita menika menjadikan kita niku berbuat buruk niku ajaran agama, ajaran agama. Al-muksin man aksana ila man asa. Innallaha yuhibbul muksinin. Orang yang berbuat baik niki dening Allah dipun cintai, dipun ganjar. Muksin niki definisinipun orang yang berbuat baik kepada orang yang berbuat jelek. Iku terhadap orang lain mawon ngoten. Napa malih terhadap keluarga, terhadap anak. Sebagian yang menika menonjolkan memaafkan niku, memaafkan, memaklumi niku, memaklumi. Mutafakun alaih Ibnu Hasyim. Wa fi wati qalat Sufyan asukum mamang sapa ing sun ansitun iku zitu nambah sen wahidan tan ing siji min hasaking arba wa jatil bala ila akhirih wa anhu wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.